uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar narima najan pas-pasan kabeh tinakdir saking Pangeran. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfasanatin illa khamsina ama fa akhadhahumut tufanu wa hum zalimun fa anjaynahu wa ashabas safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Walaqad arsalna lan teman-teman ngutus ingsun to nugasno ingsun Nuhan ing Nabi Nuh ila qaumihi maring kaume Nabi Nuh. Wa umruhu ta umure Nabi Nuh ketika diutus niku arbauna iku 40 apane sanatan apane taune aw aksaru to ya. Fala bisa mongko manggon sapa Nabi Nuh fihim ing dalam qaumihi manggon alfasanatin ing 1000 taun ila khamsina kecuali 50 apane aman taune. Di beliau ngiyai dakwah dadi nabi niku pinten 950 tahun. Nah, umure niku sekitar 1500. Dadi niku umur dakwah pinten? 950. Niku mau duwe umat 80. Sampean kiai RTW di umat 100. Ampun maju niku napa? Ampun maju. Fala bisa fihim alfasanatin ila khamsina ama. Jadi umat Nabi Nuh namung pinten? 80 orang masa dakwah 950 tahun. Zaman ngiyai sak RT mun pinten sani? 100 wong ya. Pun hebat. Yat'uhum ajak-ajak sapa Nabi Nuh hum ing kaum mahu. Hum ing kaum ila tauhidillah maring tauhidna ning Allah. Fakat daku mongko ngorono sapa kaum ing Nabi Nuh. Fa akhadha mongko ngalabu ing kaum apa atufanu angin tofan. Mane almau tekse banyu alkasiru kang akeh. Tofa kang liputi. Tofa maknane mubeng kang liputi apa maul kasir bihim ing kaum. Wa alahum lan dhuwuri apa banyu hum ing kaum Nabi Nuh. Dadi dhuwuri airnya itu lebih banyak, lebih tinggi ketimbang masyarakat. Akhirnya tenggelam kabeh. Fahuriku mongko ditenggelam noto fahoroku mongko tenggelam sopo kaum warum halete kaum kudalimuna iku kudalim kabeh manane musyrikuna tegese nglakoni syirik kabeh fa'anjena ku mongko nyelametno ingsun ku ing Nabi Nuh ainu khantise ing Nuh wa ashabas safinati lan pira-pira wong sing numpak prau ai ladina sing akeh kanu kang ana sapa ladina mau sertane Nuh fiha ing dalam safinah ai ladina tekse wong akeh kanu kang ana sapa wong akeh ma'hu sertane Nuh dia ing dalam safinah lan wong sing numpak perahu bersama Nabi Nuh ya tak slametno wa ja'alna lan gawe ingsun ha ing ikilah waqiah ing kilah kisah safinah ayatan ing ayat cerita praune Nabi Nuh tak gawe ayatan ing ayat ibratan tegese dadi teladan lil alamin kedhe wong sak donya Liman kese wong badahum kang sause periodene Nuh lan wa qaumi minanasi saing manusa. In asaw nalikane utawa umpama durakani sapa kaum rusulahum ing pira-pira rusule kaum. Wa asalan urip sapa Nuh nabi Nuh badha tufani sause kejadian prahara tufan sitina ing swida apane sanatan au aksara to akeh. Hatta kasura singgo akeh sapa anas manusa. Dados teng kitab-kitab sing kula waos jenengan kula sedanten niki jenenge zuriyah Nabi Nuh. Terus kita ini punya dua bapak. Satu kita disebut Bani Adam, disebut apa? Bani Adam. Dua kita disebut zuriyah taman hamalna apa? Manu. Karena sausé Nabi Adam kan wonten Nabi Sis, Nabi Idris. Tapi ini nabi-nabi yang tidak rasul. Maknanya orang rasul sing rasul kados Nabi Nuh mboten. Dadi ngeten nggih. Nabi Adam niku nggih nak zaman kula jenengan cilik ya diitung nabi mek rasul. Idris, Sis. Tapi sing kita ngerti secara syariat awwalu rasulin ba'atsahu wa ilal ardi niku nabi sinten Nuh, nabi sinten
Makanya ketika angin topan niku entek sedanten manusa. Kantun tiyang 80 sing nderek praune Nabi sinten. Berarti setiap generasi sekarang niku otomatis turunan Nabi sinten. Makanya kita diistilahkan dzurriyyataman hamalna ma'anu. Kita ini dzurriyyahnya orang sing diangkut bersama praune Nabi sinten. Terus teng surat Yasin diulang lagi wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. Termasuk ayat adalah kita ini diselamatkan ketika kita diselamatkan fil fulki yang dalam perahu al mashhun sing dikebat. Paham ya? Terus kemudian ketika orang-orang baik istilahnya pangeran ya, mereka itu ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina satu wasiddiqina satu terus di antara sing dihitung pangeran niku kita ini kalau orang baik niku min dzurriyyati napa Nuh min dzurriyyati napa Nuh. Terus niki pelajaran nggih kula jenengan nggih. Terus nek pengen dadi wong apik niku dzurriyyah iku jelas ndek bapak. Di umumnya wong normal itu di bapak, ya bapak umumnya ya duwe mbah ya duwe napa buyut. Sampai wong itu duwe ibu tapi gak duwe bapak, jadi ibu sitok bapaknya pirang-pirang, itu bingung no naib, ya bingung no napa kiai. Kalau nganti saat niki itu gak bosen-bosennya ditakoki tiyang, wis ra melok ngrasakno kakean mikir hukum. Niki kula elingno, dados ngeten nggih dalam mazhab Syafi'i, mazhab nah ana wong hamil di luar nikah niku normale kan wong hamil ku ora oleh nikah perkarane beton apa janin sehingga iddah tiyang hamil iku nak nglahirno niku maknane iku hamil sing lewat nikahin sahihin lewat nikah sing napa sah. Tapi nak hamil dari nikah tidak sah niku rata-rata kiai ya do dikawekno nek ana sing gelem ngawin nggih kawekno mergo nak di luar nikah mboten enten napa iddah. Paham ya? Mboten enten napa iddah. Mergo iddah iku disyariatkan untuk nikah sing napa sahih. Niki penting kula aturaken karena kalau tidak dinikah nanti malah repot. Misalnya ada orang kecelakaan hamil di luar nikah. Cowoknya tanggung jawab. Terus dia ingin menikahi, harus kita nikahkan karena dengan demikian kumpul kebonya berat. Cuma nanti kalau anaknya itu putri tetap nggak bisa dinikahkan oleh bapaknya karena ini bapak selingkuhan, bukan bapak sing untuk SK syariat. Jadi kok anak putri balik kok rabi sing rabeno hakim, bukan bapak yang menyelingkuhi karena ini bapak ilegal. Tapi nak anak kedua kok wedok kayak ini gue soleh dinikahno bapake mergo anak sah. Paham ya? Niku cara madzhab Syafi'i dan kita ikut itu. Sak Indonesia, sak dunia niku anut madzhab. Terus wonten tiyang sing muni ikhtiyat nggih, kadang ikhtiyat iku mari goblok. Ikhtiyat ojo nikahno Gus, ben lahir sik kok lagi dinikahno. Iya nak terus ra zina meneh. Kita ini tidak pernah tahu kelakuan wong ngono niku kan ra tau. Terus pokoknya aku pengen nikah ya dinikah. Imam Sa'roni dalam kitab Mizan Kubro itu beliau menceritakan pernah kejadian itu menimpa zaman Nabi. Orang ya kecelakaan seperti itu. Pokoknya orang nakal kecelakaan seperti itu. Terus Nabi dapat kabar bahwa dua orang itu sudah menikah. Ya dua orang itu sudah menikah. Terus Nabi komentar ifta qad kharaja min sifahin ila nikahin. Kalau balik balik qad kharaja min sifahin ila nikahin. Baguslah kedua orang itu sudah keluar dari tradisi zina. Sekarang punya tradisi nikah. Iku sangka goncekno ngalor ngidul kelon atas nama zina, sifah. Saiki wis kelon atas nama nikah. Itu menunjukkan bahwa nikahnya orang yang nakal atau hamil di luar nikah sahih itu sah dan tidak menunggu iddah watul
hamli. Karena iddah waktu hamli itu untuk nikah yang jadi kau jumbo maksudnya salah paham. Jadi kalau nikah sahih itu ada iddahnya wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadhana wa hamlahun. Tapi kalau nikah hamil di luar nikah, kadang-kadang wong yo pertanyaan, wong usile nek urusan sitok. Yo nek takon, iku Gus sing sah iku sing kudu sing menghamili apa wong liya yo. Saya nek takon. Lha iku anakmu kok takok kok tenanan. Yo pokoke nak kawin yo sah sing ngawini ku cek sing. Cuma wong anak iki tetep ora dadi nasab, nggih. Dikawini sing zina cek wong liya iku mboten dadi napa? Cuma kena iso husnudzon ya husnudzon, nak kena dipaksa husnudzon. Jane ngene, ana gosip saiki ku hamil, gosip tok tapi. Bareng dikawini Ruhin lahirnya bar 7 wulan. Kan ana kemungkinan anak Ruhin, piye-piye aqalul hamli iku pinten 6. Berarti cek kena di husnudzoni, iki cek kena. Tapi nak berarti kawin Ruhin kok 3 wulan lahir. Mbok maksa husnudzon kan ya dadine goblok kan. Iku sowe bayi ajaib. Mergo bapake yo ajaib sehingga ora iso. Husnudzon yo butuh akal mosok. Dadi husnudzon ono batese. Nak lahir ba'da sittati asyurin ba'da nikah iku ono kemungkinan apa? Nasab bisa diintisabno ning pokoknya ning sing nikah bapake sapa pokoke isek kena dihusnudzoni tapi nak aqall min sittati asyurin lebih sedikit dari pinten 6 bulan ya ora kena dihusnudzoni. Nah tapi ana sing takok nak nyakang Gus 5 wulan 24 dina takok kok ya nak sing mepet-mepet ngono ya nek iso husnudzon ya milah. Husnudzon ora bayar wae. Lha nuduh zina iku kotak dihukum to. Dihukum. Wae bangsa mutasyabihat iku. Mergo agama iku duwe adat tebak-tebakan. Jadi pangeran iku pancen kepengin manusa iku cerdas. Dadi wong iku kabeh iku diparingi napa tebak-tebakan. Tebak-tebakan iku ya ora iso tebak-tebakan. Sampeyan tak bedheki iki wong salat katokan cekak iku sah ta ora? Mesti salat katokan cekak, sah ta ora? Mesti muni rasa, Mustafa yang senengane muni rasa. Aku seneng kelakuane Mustafa. Nah, urut mesti muni sah. Wong salat katokan cekak, sing ora ngrawang lho, sing jin lho, katokan cekak wong bal-balan. Terus wis salah to ora? Enggak salah, apa ben dengaran kok dari orang Islam. Jadi misalnya begini, nah cara Ahmad bin Hanbal, orang sholat itu ya kudu nutupi aurat itu pokoknya sarongan biasa celananan. Tapi cara beliau itu sing jenenge aurat tenan, aurat tenan. Iku ya mau wong katokan cekak wis nutupi aurat. Wong lanang maksudnya kan coba yang nang wedok seneng bayang nang wedok. Karena kanjeng Nabi nak ngendikan iku ya nyakang. Aurat iku antarane udel ambek dengkul. Waktu gale ana bahasa ngeten. Iki giwangan nggih ke terminal. Sing diarani apa sing jembatan terkenal itu? Tempel ya. Sing diarani tempel iku antarane Jogja mbek Muntilan. Iku Jogja mbek Muntilan ku tempel kabeh apa mau pas tempel. Lho roket semangat langsung. Lah Nabi ngendikan aurat iku antarane udel ambek dengkul. Oleh ngendikan bena iku antarane ora kok udel sampai dengkul. Nah ngono gampang. Nah, umpama Nabi ngendikane udel sampai dengkul ya sepakat kabeh. Maksudnya antarane udel mbek dengkul. Lah terus ana sing madzhab mikir maknane iku yo sawatan. Tapi emang Syafi'i ikhtiyat sanggep bae udel sampai dengkul. Lah nek madzhab Syafi'i berdebat meneh, lah nek pas dengkule. Dengkul itu misalnya sholat kan seprapat dengkule separuh mlebu separuh metu. Pas dengkule termasuk lha wong nganggur nganti yo ono wae sing takok ngono. Paham ya? Lah itu madzhab itu memang agama itu punya tradisi tebak-tebakan.
Akhirnya kita sebagai wong sing ikhtiar, aku nak sholat ya sarungan kayak umumnya wong. Tapi ke darani pupu itu mesti aurat. Nak ke darani pupu mesti aurat, nak ono kiai roan, santri roan katokan kayak bal-balan ke darani fase mergo buka aurat. Padahal Nabi nate ambek Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali tadallau alal birri lungguh ning gone napa sumur wa kasyafa an fakhidaihi Nabi pupune ketok sithik. Umpama pupu iku aurat mestine ra oleh gitu. Lha iku perdebatan antar ulama kira usah melok-melok. Paham nggih? Ya wis ora usah melok-melok. Mulane wong ra paham iku kadang luwih apik. Mergo dadi ra melok-melok. Baru kaya ra paham iku terus ora melok. Mulane kula nu bolak-balik tang reti tiyang Gus, tiang-tiang desa rokoke sukun kretek, gudang garam kretek. Niku rata-rata niku kenek saronge terus dilemok sithik ketok pupune liwat bolongane rokok. Iku salate sah ta ora sah? Ya tak jawab, nak wong desa sing ora tau untuk salam templek, ora tau ana sing nyucuk sah. Mergo dekne ora tau diuntungno Islam. Tapi nak kiai rasa sering untuk salam templek kok saronge bolong. Dadi Islam sing ora tau diuntungno sanggep ae muni napa? Wong bolong mok napa? Kena rokok napa? Kretek napa? Tapi aku darani sah ora kok terus salate ditampa iku urusane pangeran gak wilayah. Mulane Fathul Mu'in itu ngendikan jika ada talfek fil madhab, mencampur adukkan madhab, misalnya orang dalam aurat mengikuti Ahmad bin Hanbal, masalah Fatihah ikut Imam Syafi'i, itu jadi perdebatan ulama karena tadi keyakinanku ana wong salat katokan cekak langsung gak sah. Kula nu yakin, kula katokan cekak langsung gak sah. Tapi nak misalnya wis berusaha nutupi aurat jebule tetep kecolongan. Wow, bekas rokok lho ya ampun suwek kena carang kambanan nggih. Rokok misalnya rokok. Niku kan itu tadi kita masih bisa mengesahkan lewat intikal madzhab bahwa aurat itu tidak semuanya dengkul sampai udel. Apa? Dengkul sampai napa? Surah nih sampai udel niku. Pusar napa? Pusar ya. Gerah. Ya memang ulama seperti itu karena Nabi ngendikan antarane. Nah, makanya kita ini rasa sok suci ya, karena apa ya? Ya seperti itu. Saiki wong Islam lagi sing bal-balan. Kadang sing bal-balan ya anak kiai wong saleh ya. Terus barane haram kok fasik kabeh. Nak fasik kabeh kok dadi seksine kah ora sah wong fasik. Berarti nek wong sak Indonesia rasa kabeh mergo seksine fasik. Ya malah repot. Wes menengah takoki ngono wong desa ora tau salam templek ora mboten ke wong desa saham. Salam templek banggune kok. Karena memang tadi perdebatan menyangkut aurat itu panjang. Apa perdebatan menyangkut aurat itu apa? Panjang. Karena maknane aurat itu kan sangka kata arun. Arun itu celo. Barang nak ketok itu celo, ora pantes. Ana kiai alim zuhud, ketok dadane ora pantes. Sare kiai imam masjid terus katok nganggo celana seprapat udule ketutupan, dengkule ketutupan terus nyapu ngarep omah. Pantes ta ora? Padahal aurate ra ketok. Mau ketok dadane. Gak sampean jawab. Camah ta ora? Camah. Nak ruhin. Gak camah. Iki kan ukurannya gak jelas kan? Paham ya? Ana sing nutupi aurat, misale ruhin nyapu roan nggih boto jubahan. Pantes tau ora? Padahal jubahan sunah Rasul tapi digo gawe botol atau digo parkiran. Masih aku tukang parkir sunah Rasul tetep jubah. Mergo iku wong kudu mikir. Ya iku mau mergo maknane aurat iku ma'ara sahibu. Nak dibuka iku ora pantes. Napa? Ukurane ora jelas pokoke ngono. Ya pokoke Mane cara kula sakniki setengah-tengah mawon nggih nak wong awam ku seneng salat terus dekne kepeksa ana bolongane rokok nak dene eling ya kon dandani. Tapi nak ra eling wis kadung wis anggap sah. Tapi mek kandhani ampun baleni Mbah. Jadi wis kandhani sah tapi kandhani ampun nopo baleni. Karena tadi istihad itu ya angel tenan. Karena kalau kamu memaksakan semua pupu sampai udel aurat. Niku nak pupu sing mepet, tentu perasaane wong kan beda-beda kan. Ana pupu sing mepet sawatan kubul dubur, ana pupu sing mepet dengkul. Padha-padha pupu kira-kira ekstrem ndi? Ekstrem sing mepet dhuwur apa mepet ngisor?
ekstrim sing mepet dhuwur. Iku wong kan dinurani dhewe-dhewe, ora usah mbok terangno wong mesti itu. Nah, ketika Nabi jagongan Nabi Abu Bakar Umar, tadalla alal birri, tentu maknanya ya mau ketok sithik sing mepet. Itu pun fi ba'dil ahyan sangat-sangat jarang terjadi, hanya pernah terjadi. Kan beda sering terjadi sama hanya pernah terjadi. Ya tapi piye-piye itu jadi sumber hukum asal pernah dilakukan Nabi itu piye-piye jadi sumber nopo. Penting kaya jadi manusia, penting sitok cara kula, penting rasa sok suci. Wis niku mawon kuncine aja sok suci. Piye Ahmad bin Hanbal ya wong alim allamah. Dene pikirannya seperti itu. Toh nanti Ahmad bin Hanbal mewajibkan kena sholat nganggo zina, nganggo pepaes. Kira-kira wong katokan cekak diundang bupati wanita ora kan ya ora bani. Kok sowan pangeran wanita katokan. Itu kan melanggar nopo etik. Jadi ra usah ra disahno tapi dianggap melanggar nopo etik. Itu cara ijtihad ulama. Jadi ana sing senengane ngomong sah tidak sah, ana sing ngomong melanggar etik ganda. Karena sekali salah dalam hukum itu bahaya. Misalnya begini, contoh tenan fatwa kula. Ibnu Umar nanti ditakoki. Tabi'in itu sudah modern. Jadi ngomongi wajib dan tidak wajib. Saya ulang lagi. Tabi'in itu sudah mengenal istilah fuqaha. Sehingga dia ngomongnya wajib dan tidak. Era sahabat tidak ada istilah wajib dan tidak wajib. Jadi istilah itu dibikin setelah era tabi'in. Ibnu Umar ditanya, hal kanal witru sunnatan am wajibatan. Witir itu wajib atau sunnah? Jawab Ibnu Umar, qad fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashabu. Salat al-witri itu dilakoni Nabi, ya dilakoni para sahabat. Kula nu tanglet niku sunat napa wajib? Maksudnya nak sunat dilakoni ganjaran ditinggal gak apa-apa, nak wajib dilakoni wajib ditinggal dosa. Jawab Ibnu Umar tetap Nabi nglakoni witir lan sahabat yang nglakoni witir. Ditakoki ketiga. Lah ndi wajib napa mboten? Pokoke Nabi nglakoni sahabat. Wes bareng wong iku mirip Ibnu Umar ditakoki, jenengan jawab kok mburte ngono iku alasane nopo? Mergo nak tak jawab sunat, maknane sunat ditinggal rapopo. Angger wong kok wis roh hukume sunat dijamin orang lakoni. Mergo ngerti nak ditinggal ora apa. Mane wong ning omah sregep ngaji, tahajud, sregep witir, ngris mondok terus ora sregep. Mergo ngerti iku sunat. Kadang-kadang malah getun aku nglakoni terus jebule sunat. Jadi wong yo teke yo selek, mulai dhisik yo selek. Mulane kadang-kadang ulama iku mau muni sunat. Saiki para peninggal sunat rata-rata iso ngaji to ora. Kulo nu termasuk korban niku gara-gara kulo ngalim ora pati salat qobliyah ba'diyah mergo ngerti nak. Mane wong yo ana korban barang dadi wis ngono. Mane mau jawab Ibnu Umar pokoke witir iku salatal witri fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashab. Dan ke sunat apa mboten? Fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha. Ya karena tadi kita ini ngadepi wong banyak. Tapi Nabi zaman sugeng nak ana mepet sunat utawa mepet wajib atau mirip sunat mirip wajib, Nabi mesti ngumumno iku. Nah iku ora wajib. Mergo nak diarani wajib masekno wong sak donya, masekno wong sak. Berarti nak diarani wajib wong liya kudu nglakoni. Ternyata wong aki-aki mboten. Nah. Mane masyhur ning karangane murid-muridnya Sayyid Muhammad, Sayyid Habib Zain. Nanti beliau dijak cocokkan. Gimana kalau kita ngaramno rokok? Jawab Sayyid Muhammad, wong Islam sing fasik wis akeh. Nak rokok diharamno malah fasik kabeh. Mergo rata-rata rokok. Jadi kadang-kadang ulama mau muni haram karena fasik liyane wis akeh malah mbok tambah fasik. Tambah fasik kabeh. Padha Nabi kadang niku siwak ku penting. Nabi nek ana wong mangan bawang niku ora oleh mara masjid. Man akala sauman fala yaqrabanna masjidan. Wong sing bar mangan bawang mentah kok mara masjid mbek Nabi diusir. Mergo masjid gone malaikat itu nak bau ra enak iku. Prasna. Termasuk rokok kan. Dadi wong berrokok ora oleh mara masjid. Nah kan fasik beneran ora kepengin malah dilarang. Malah repot to nek dimafhum.
Aman saya kita bedai. Oh, itu begitu Nabi. Terus Nabi ngendikan, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Umpama aku ora kuwatir bebani umatku tak wajibno siwak. Tapi saiki wong salat tanpa siwak kan sah ora sah? Sah. Tapi Nabi tetap ngendikan, cek mentalane. Pangeran kok iki abab sing. Nah itu kan terus kemudian ulama istihad seperti itu. Ya pokoknya seperti itu. Hukum isu wae ngono iku ora kena diterangno. Nabi itu nate qiyamul lail hari pertama sampai keempat bareng makmum kata gak qiyamul lail. Kata beliau kalau saya qiyamul lail saya imami nanti dikira wajib. Nah dikira wajib kowe ora kuat. Nah ora kuat dadi dosa. Jadi ini pertimbangannya para ulama. Terus uang itu kudu minimal sama niru kula lah. Kadang-kadang kalau kiai ekstrem, aku mau nekani walimatul urus, lanang wedok kumpul, bojone kiai lah do macak. Lanang wedok kumpul mari haram, terus sing di bojo elek mari ngenes. Acara resepsi ku rak pertunjukan yang paling mengenaskan to. Sampai kanca kula niku paling ra seneng silaturahim, tak takoki kenapa ora seneng nekani resepsi lho ya Gus. Sing semangat sing bojone ayu, bojone elek koyo kula masyaallah. Itu ajang keharaman, Gus. Siji kula roh wong sing bojone ayu iku kepengin kecewa di bojo elek. Lha ngono kancaku jek ngenyek. Bojo elek kok mbok gawa lho. Mulane kanca-kanca kula nak darani rabi ku piye Gus, pokoke sing pantes dijak buah, maksudnya dijak resepsi. Dadi ukuran bojo iku sing pantes dijak. Oke, dalam sisi itu haram. Tapi piye-piye kita itu wong sibuk, ajang silaturahim ketemu kanca dulur ya pendak ana resepsi. Maka kita yang ngomong ya, nak ndelok bojone wong nemen-nemen itu haram. Ora nemen yo haram kan padha ae. Ngono mbok mabum, ora nemen ora apa-apa. Utek elek dene. Tapi ana sisi kebaikan yaiku silaturahim. Dan kiai-kiai kita ya udah biasa resepsi, ya wis kaya menengae wae. Tapi nak kita bajuri jelas silaturahim walimatul urus wajib kecuali terjadi haram. Contohnya ikhtilatir rijal wan nisa. Kalau terjadi ikhtilat maka hukumnya haram. Iku jari kita bajuri. Tapi mulai dhisik Imam Bajuri sak terus iku nak ana resepsi udah teko. Ya muni haram, nak takok ya teko. Takok mbah lah haram kok teko. Ya teko, cung haram ya haram. Jadi ya teko haram yo haram. Karena tadi ada sisi silaturahim. Ya itu memang ulama. Kayak kalau jagungan mbek ruhin kadang ngrasani wong haram. Tapi kowe golek jagungan sing gak ngrasani wong ya ora iso. Ya tetep mesti ngrasani wong. Malah nak ngrasani mukadimah iki ora ngrasani lho. Ngrasani kok ora mukadimah iki. Iki ora ngrasani lho. Cuma pancen tenan dekne nak diutang ora bayar. Tapi menurut iki gak ngrasani. Mukadimah yo ono. Ya udah seperti itu. Makanya nggih cara kula dadi kiai niku kudu tenanan. Ini kula cerita nggih ben sampean untuk barokah Imam Ghazali. Imam Ghazali itu pernah cerita. Kitab yang terakhir dikarang beliau jenis kitab Minhajul Abidin. Setelah itu beliau tidak ngarang lagi karena wafat. Itu beliau cerita pentingnya uzlah. Uzlah itu nyepi, gak usah kumpul wong. Mergo tiap kumpul wong mesti maksiat. Ya mau kalau bolak-balik nyontokno, kowe kumpul wong elek ngenyek, bocah kok merongos elek. Kumpul wong ayu syahwat. Ngenyek yo haram syahwat. Kumpul wong melarat kowe ngenyek, wong kok melarate ngono nyepelekno. Kumpul wong sugih keto mak arep-arep dikek dhuwit. Haram. Kadang-kadang kiai sing ikhtiyat kan terus kancanan wong elek-elek tok, rumangsane luwe apik. Kancanan wong elek yo dosa padha mesti ngenyek. Lah misale ngene, kok ora ngrasani Gus. Kulo nate bantah-bantahan. Oke kok gelem kancanan saya elek. Ora kancanan saya elek kan gak sahabat, Gus. Nek wong ayu kan sahabat. Lah kowe darane elek iku wonge ora trimo. Iku yo ngenyek. Mergo dekne ngomong ngene, elek Gus, ora ngarah wong sahabat. Lho nganti wong wedok diarani gak mungkin sahabat iku tersinggung to ora? Gak wong wedok di statusno wong liya ora bakal napa? Sahabat itu tersinggung to ora kira-kira. Kowe boten darane elek Gus. Lah kowe kok wani ngancani? Mergo ora ayu Gus. Nak ayu kan aku gak sahabat kan dosa. Kira-kira wedok barani ranyah wadi tersinggung to. Enggak jawab kowe.
Lha iku yo dosa ngenyek wong dosa ta. Angel ning donya ku ya. Nah, makanya ketika Imam Ghazali ini kisah nyata, ada ulama Libanon, Lubnan, kalau bahasa Arab darah Libanon apa? Lubnan. Itu karena banyak bid'ah di kampungnya. Cara wong bid'ah ngeten teng Wonokromo ning bid'ah wis bid'ah dekne munggah. Bukan Gunung Kidul, Gunung Kidul pokoknya munggah gunung. Dekne iku saking kepengin menjauh dari haram karena tiap jagungan itu mesti ngrasani wong, mesti ada. Padahal dhisik ora ono dangdutan dereng enten. Terus akhirnya dia mangan suket, dia suket tenan, suket terus membene saking langsung ke sungai. Ternyata yang di kampung sini dipimpin orang bid'ah. Karena orang solehnya mire, maka di sini dipimpin orang yang tidak soleh. Sangka dipimpin kiai, mungkin sudah dipimpin PKI. Sangka dipimpin kiai sing mestine nganggo sunnah Rasul, dipimpin kiai sing nganggo sekuler, nganggo bid'ah. Walhasil akhirnya ning dhuwur gunung diparani mbek ulama-ulama. Sing do ngipi ketemu Nabi delingno, kowe ku ninggal umat Nabi dipimpin wong bid'ah. Mane kula suwun kanca-kanca teng mriki, kowe kudu yakin aku iku saleh. Setidaknya kepengen saleh. Karena itu tadi. Misalnya saya sebagai wong alim gak mulang, aku gak kepengen mulang, kok mari riya, mari ujub, mari ra ikhlas. Tapi kok akhirnya sing mulang wong sesat. Ketika orang soleh tidak tampil, pasti ruangan ini ada yang mengisi dan itu bisa orang dolim, orang fasik. Akhirnya diparani oleh ulama sing lebih senior. Ya akal-akal hasis. Kalau si apal takbire. Taraktum ummata Muhammad baina aidil mubtadi'ah. Kamu meninggalkan umat Muhammad dipimpin orang-orang bid'ah. Saiki saya nggak bedheki saiki. Statusnya wong iki menghindari dosa ke gunung apa membiarkan kerusakan baru, yaitu membiarkan umat dipimpin orang yang tidak saleh. Dadine uzlah iki haram apa malah halal? Haram karena meninggalkan umat dipimpin orang bid'ah. Lan kabeh wong alim seneng mulang. Pamer-pamer sithik nek kepeksa pamer, asal ana sing dipamerno. Misale alim. Lan aku ora pamer ora krana ikhlas sampe pamer opo. Wong mulang yo angel tenan. Jadi ini ada perhitungan. Dia ada napa? Perhitungan. Mulane paling angel ngukumi barang mutasyabihat. Mulane ki jogeman kaya kiai kowe gerakan pecinta rondo kowe aja gedhe. Misale ana kiai ngandani rondo ayu, mbok arani senengan to demenan. Engko nek ana kiai sing ngandani disenengi wong fasik, desa rusak. Rondo digo apelan wong fasik. Engko sing apel rugen kiai kok apel. Ayo repot, apele rugen bareng gak dakwahi. Dakwahi wong rondo suwe-suwe ora apik. Nek ambek wong fasik ora apik. Maksudnya bendekne nyimpolo. Ya sembuh kono lah. Tapi kok aja men delok sisi nek iku dosa. Engko nek diwapeli wong fasik malah pan. Ya iku penting. Mulane kadang-kadang pangeran ngangkat wali-wali sing cara zahir kancane nang fasik-fasik iki ora usah kaget. Lan kula nggih syukur be pangeran teng Indonesia wong alim nggih kuwata. Wong alim syariat ke kuwata, wong alim sing rada jadab ngumpuli wong bulet-bulet nggih napa? Kata. Karena kita memang ilmunya banyak. Indonesia itu luar biasa. Ora wong alim piye lengkap. Sing alim mulang pondok ke kuwata, sing alim politik kuwata, sing bulet ke kuwata, sing zigzag ke kuwata. Jos ora Indonesia iki jos. Mun sing kepleset yo engko ora kathah pokoke. Karena tadi ketika umat ini dipimpin orang tidak jelas, ini kita juga repot. Manetaraktum ummata Muhammad baina aidil mubtadi'ah. Misalnya ana kiai kok penggaweane ning Bringharjo ning Malioboro yo keben. Ben ana wong saleh ning kono, dadi malaikat tuh didelok kok ana sing wiridan. Ora kok kabeh iku dolanan. Tapi ning kono kan katut wong fasik. Wong saleh dilindungi pangeran terus ngono wae kok angel. Pernah Abu Darda itu tiange khusyuk. Tukaran mbek Muawiyah. Muawiyah itu tiang gubernur Syam zaman itu belum presiden gubernur. Abi Darda nambah Abi Darda. Saking mangkle mbek Muawiyah karena debat menyangkut riba. Debatnya perkara riba. Muawiyah itu ada bentuk riba yang dia karena mungkin beda pendapat enggak dikategorikan riba. Sama taruh detailnya. Kata siapa? Abu Darda tadi itu kategori riba, tapi bukan riba yang rentenir enggak, kalau itu musmaleh haram kalau yang rentenir. Yang nyerempet kayak iya kayak
Tidak. Akhirnya si Abu Darda sumpah, saya tidak akan menempati bumi yang ada pemimpin seburuk Anda. Jika dia keluar dari Syam, lapor Sayyidina Umar, ya Umar, saya tidak mau hidup bersama dia karena dia pemimpin dolim. Saya tidak mau dipimpin orang yang dolim, juga tidak mau di wilayah tertentu yang pemimpinnya. Tapi apa jawab Sayyidina Umar? Dari Sayyidina Umar, kamu itu salah. Justru daerah dolim kudu ana wong sing koyok kowe. Ben ora seragam kabeh. Dolim ayo balik. Paham ya? Paham ya? Jadi tidak apa-apa, misalnya adalah daerah tertentu fasik, daerah tertentu terkenal banyak macam-macam, itu dia buka musola nih. Gak apa-apa sing jamaah wong rodok penggemar wis ora masalah. Sabar-sabaran kowe sing katut apa kono. Jadi tiap dina tuh ya muqallibal qulub, sabit kok ya. Ya uji nyali napa? Uji napa? Karena logika fikih yang terbangun adalah jika nahi mungkar itu wajib. Saya ulang lagi, nahi mungkar adalah wajib. Kowe kenal lonte ora gelem, kenal maling ora gelem. Kenal wong sining LP ora gelem. Oleh nahi mungkar ku kapan wong kenal wae ora. Narbiyah umat Nabi wajib, kenal ora gelem. Oleh kapan oleh bina umat Nabi? Oke, dari segi itu wajib bina, wajib kenal karena itu proses membina. Tapi ada logika, bagaimanapun itu mazalah nggone kepleset. Saiki hati-hati ku oleh ta ora? Ya oleh, wong kok bertarung, wong kok ya nak lontene wis tuwa elek, nak wayu menarik, bojomu ning omah elek. Ya nak kowe sing katut, nak kono sing katut ora apa-apa, kowe sing katut. Itu juga boleh karena orang boleh hati-hati. Nah, itu yang paling angel dalam bab fikih karena bina umat ya wajib, jaga iman, jaga selamat itu wajib. Lah terus pase piye Gus? Ya ora ono pase, pokoke ngono. Oh pas-pasan ya ora usah ngono, pokoke ngono. Ya itu ila yaumil kiamah, itu menjadi pertanyaan ila yaumil kiamah. Itu semesti antara kita tetap bena aidil muktadi'ah, kita kumpul orang banyak sing macam-macam. Karena kalau kita tidak ada di situ malah dunia rusak. Antara ya sedikit menghindar karena kalau kumpul rawan katut. Ya itu ila yaumil kiamah pertimbangan kita sampai seperti itu. Dan itu tidak masalah karena mesti dunia itu bena rumah ada yang kayak iya, kayak tidak. Itu tadi misalnya kancanan rondo, ayu. Antara niki bina bin dadi wong soliha, antara niki katut. Ya nak katut gelem mbok wae ora apa-apa, tapi nak terus bulet. Kowe mbok ngebaro total itu soal nak sing dekati wong fasik terus iku dadi aset bandar narkoba. Terus cah itu iku alasane nak takoki pangeran. Lah kowe dadi pengedar narkoba, Nduk. Lah agar kiai ngedo iku kula. Sing marki bandar narkoba. Nggih Gusti kiai-kiai iki salahno. Ora lara kene. Terus kowe piye jawab Gus? Wah, ngerti ngono tak kancani. Ayo ora iso ngono. Wis kliwat ning akhirat wis bar. Lah itu makanya al halalu bayyinun wal haramu bayyinun, mesti wa bainahuma umurun mustabiat. Bainahuma yo mau kaya iya penting ngancani go bina. Ya kaya iya wajib ngeduwi ben selamat. Wis ngono ila yaumil kiamah seperti itu. Ya wis makanya Allah damel wali macam-macam. Ana sing ngamen kancanan wong fasik wae ben ya nak menawa ana tobaté. Ana sing wong ngindari wong fasik kuwatir katut. Niku masyhur itu ana wali resmi biasa mulang ning pondok, biasa pengajian. Ya mau kula nate cerita teng mriki. Kula ngeten iki diceritani kiai-kiai. Hasil singkat cerita niku ana kiai sitoke sing tukang kancanan wong mabuk-mabuk ning warung-warung. Terus kiai sing wau sing resmi mau mimpi ketemu pangeran Gusti sing ngancani kula teng swarga niku sinten? Dijawab kiaiku ya. Bareng diparani ning kampung iku kiaiku pas ning warung itu terkenal jual bir, jual macam-macam. Sampai dekne balik kanan, gak mungkin kancaku ning swarga kok kiai potongane ngono. Pas balik kanan diceluk. Ya Aba Yazid, betul saat teman Anda di surga. Tanpa omong-omongan. Wah, jebule wong iki tenang. Terus kenapa Anda berteman orang-orang fasik?
Aku ora tau ngombe bir atau ngombe narkoba. Aku ngombe banyu putih. Mau awakku tok aku. Sing separuh wis tak tobatno sing ngene masjid. Saiki separuh tugasé kuwi nobatno. Bingung. Kiai resmi kok nobatno. Tapi tadi yang wali resmi tadi ya wali tenan. Ya Allah, jika saya wali engkau maka siapapun yang melihat wajah saya langsung kepengin tobat. Wis ngono. Wis saiki anak buahmu kon delok raiku. Engko ora tobat. Delok raine tok langsung tobat. Iku keramat ketemu nopo? Keramat. Ya nak ngono ya sumpet. Ya itu tadi karena kita apapun menjauhnya kita dari dunia mungkar, seorang lagi ya, apapun menjauhnya kita dari dunia mungkar, tetap kita menyisakan satu hukum fikih nahi mungkar itu wajib. Lah nahi mungkar dimulai dari kenal. Iso ngandani ku nak ora kenal kok iso. Nak bapak nggih guyonan ngeten. Kiai sing ngene iku hak iku kaya santri utawa siswa. Ada satu kelas siswanya itu 20. Sing gak teko 2, berarti sing teko pinten? 18. Sing ora hadir 2. Biasanya guru kan ngamuk. Gak ngregani wong, tak rewangi mulang tenanan jebule ora teko. Gak ngregani wong, tak rewangi meninggal pekerjaan jebule ora teko. Kan aneh. Sing 18 ini kan orang hadir, malah sing diamuk. Mulane jare bapak, muridnya kudu protes, Pak. Sing melanggar iku mboten enten teng mriki. Nak ngamuk ngentosi tiyange. Sing teng mriki iku sing teko sekolah. Paham ya? Padha, saiki sing tukang maling, tukang zina ku ning dalan-dalan. Ana kiai muangkel fenomena banyak perzinahan. Ngamuk ning nggon ngaji. Zaman akhir akeh wong zina, akeh wong maling. Mbah sing teng mriki nak ngandani nggih sing terkait. Paham sing kula maksud lebih. Tapi aja jerok-jerok cerita ilmu jadi fitnah. Seneng aku seneng fitnah. Pokoke ilmu ora usah dadi fitnah. Pokoke mau kowe juga selamat tem yo wajib. Lah kowe ora wan ra selamat, maka wajib menjauhi. Tapi nek ana wong yakin selamat mareki ki aja suudon. Piye-piye ana potensi proses tarbiyatul ummah, membina no. Ya wis ngono wae. Lah pasti piye ora ana pasti pokoke ngono. Ya wis ngono, ya wis ora ana pasti pokoke ngono. Mane kata cerita teng Indonesia itu ngoten niku ana wali kados Sunan Ampel, ya ana wali kados Sunan Kalijaga. Semanjane wong bulet-bulet. Sampai akhirnya kudu gawe wayang, gawe gong. Ya kan masyhur itu. Kalijaga saking kene dakwah teng daerah Pajang, daerah mriki lah, mulai Pajang daerah mriki. Ya Sragen opo dugi mriki. Sampai gawe wayang tengul wayang wong. Sunan Giri gak trimo, iku haram gawe patung. Wong nak gawe patung sok ben dikon ngekeki nyawa. Sunan Kalijaga ora pati tau ngaji mantan preman dadi wali. Ngaji faslun ya gak pati tau ngaji. Walhasil akhirnya di tengah-tengah mbek Sunan Kudus sing luwih alim luwih senior. Ya ngene ae. Wayange iku dipeokno wae, terus dadi wayang kulit. Perkarane nak wayang tengul iku patung. Tapi nak trepes kulit itu ora kena dikeki nyawa wis banyak kabeh. Mulane kula nate sowan teng kiai niku kiai alim dikeki hadiah mebel lemari saka Jepara. Niku gambare iku manuk bangun. Apik, wis apik tenan ukirane manuk. Tapi gulune iku protok. Perkara ini pas teko langsung diketok mbek kiai. Pas gulune tok ya sithik nek diketok. Nak takok ya kok diketok ya. Mergo ben ra urip. Nak ra diketok kan nak ra diketok kan asumsine kan kono ngekeki nyawa. Lah nek diketok ngene kan gak iso. Lah ngetoke kok sithik, sithik wis mati. Mergo nek dibuak kabeh ukirane elek. Paham nggih? Nek dibuak kabeh yo dene yo kepengin di lemari larang. Dadi mau digraji ngangge graji besi sithik. Butuhe wis apa? Lah kok sithik, Mbah? Wong sithik wis mati. Wah, curang ya. Ya kok wayang kulit itu es banyak. Banyak itu urip ta mati. Nak tengul lah ijek. Wayang wong itu lah ijek fisik. Jadi
Jadi mulai dhisik ku ya so fikih ku ya diakali. Dadi ya mulane kula niku pinter ngakali fikih dhisik ya sono. Wali songo ya saged ngrekayasa sapa? Ngrekayasa apa? Fikih. Ini macam ngoten iku wong. Dadi wong kudu iso ngaji. Mulane kula suwun sampeyan kudu ya pinter ngaji. Hukum niku macam-macam. Sementing barang maksiat tetep maksiat ila yaumil kiamat. Cuma ana wong proses nobatno umat Kanjeng Nabi dengan berbagai metode. Kowe kok aja kecangkeman. Masyhur itu ada sahabat yang masih punya adat nyolong. Pamit Nabi ya Rasulullah sama wa Islam tapi jenengan aja nglarang kula nyolong. Dari Nabi sementing salat sing sregep. Bareng Nabi wong iku mire ada sahabat yang protes ya Rasulullah kenapa engkau enggak tegas menyarang dia nyolong, melarang dia nyolong. Dari Nabi dawe sayan hakul. Engkau anggar sering sholat, tak suwe-suwe gak nyolong diri. Ya karena orang itu bertahap, semua kebaikan itu bertahap. Tapi Nabi gak pernah mengatakan nyolong itu halal. Mau tidak melarang saat itu. Beda loh yang mengatakan halal sama mau tidak melarang saat itu. Jadi beda. Ana wong Islam pamit Nabi boten zakat, Nabi dia mental. Ya sementing kowe Islam. Ketika Nabi diprotes, kenapa engkau tidak menyuruh dia zakat? Nanti kalau Islamnya sudah benar akan zakat sendiri. Jadi yang haram tetap haram ila yaumil kiamat. Cuma orang mendesak kue kecangkeman muramuni. Paham ya? Lagi kadang sekarang tuh terlalu ekstrim, semua redaksi itu terlalu ekstrim. Makanya masyhur itu Rasulullah itu figur yang luar biasa. Ketika ada orang Arabi sholat, dia omong-omongan. Dia omongan mbek kancane. Jadi pas sholat Nabi dia kenalan sama tiang putih. Oh kalau tiang mriki udah santai. Omong-omongan. Oh kabeh sahabat centak bar sholat, sholat omongan rasa ini. Tapi Nabi itu pinter. Setelah sahabat ramai itu ada, ini ya Rasulullah sholat omong-omongan. Si Arabi tadi digandeng oleh Nabi. Nabi oleh ngendikan lucu, santai. Ya Arabi inna hadhi sholat munajatun. Ya sholat itu pancen omong-omongan, tapi ngomongnya di pengiran aja. Ya ngomongnya apa? Pengiran aja. Mergo sholat itu munajah ma Allah. Ya ngomong-omongan tapi di pengiran. Nak omongan di manusia ora usah. La yasuhufiyya kalamun adamiyun. Berhubung sholat itu ngomongin mbek pangeran, ora pantes, ora layak digomongan mbek bani. Ini jae wong Arabi tadi. Fa wa ma wajadtu mualliman ahsana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa wa ma ghadibani wala naharoni walan taharoni. Demi Allah, beliau tidak menyentak saya, tidak memaki-maki saya. Beliau hanya ngendikan inna hadhi sholat munajatun la yasuhufiyya kalamun adamiyun. Jadi Nabi ya enak wae ngendikan. Iya kemanjen salat iki ngomong-ngomongan, tapi ngomongnya mbek pengen. Yo dadi rasa ngomong kabeh. Ora rasa. Bali ini salat tempat Nabi ya. Mbok mate kok sedo keren, padahal Nabi ini ngoten. Ora ora. Menika jenenge evolusi. Dadi Nabi le bijak kena umate wis rapati apa? Ya mergo kurang ilmu, rata-rata ora bijak kurang apa? Kerengnya didisikno. Jadi kita ini itu terus belajar ya, terus. Meskipun hal-hal yang mungkin kita duga dulu itu kontroversi, tapi sekarang itu kelihatan penting. Saya di Matolek Kajen itu pernah disuruh jadi narasumber fikih. Itu saya bilang begini, kamu masih muda harus belajar fikih yang luas. Termasuk kemungkinan sholat jenazah itu boleh jenazahnya di belakang. Meskipun itu aneh dan tidak perlu kamu lakukan karena kamu dianggap aneh. Tapi itu zaman Imam Nawawi yang ngarang Majmu' sudah dibicarakan. Jenazah di depan itu syarat sah atau adat. Mulai dulu lama bilang hanya adat. Hakada wajadna dzalika salafan wa khulafan. Panjen kita nak nyolati jenazah normalnya jenazah di depan. Tapi itu hanya adat. Enggak bisa kamu katakan syartus sihah syarat sah. Fa'inal janazah laisat biman ziratil imam. Karena jenazah itu tidak imam, kenapa harus di depan? Ayo kena itu mentah kan. Saya ini jenazah kok ngarep alasannya apa? Ora imam kok didakok. Ngarep. Berhubung ra imam kok buri ora apa-apa, ora imam kok kudu kok. Ngarep. Ya tapi ora usah mbok lakoni. Ora usah. Tapi ini tetap penting. Sekarang kelihatan penting dalam konteks Arab Saudi.
Itu ada di kitab Mahali, sama cari nanti di kitab Mahali. Kitab Mahali itu di atas kitab Fathul Wahab. Biasanya kalau dalam pondok itu kan kastanya kan Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab terus Mahali. Saya termasuk pengajar kitab Mahali. Jadi kan bantah aku ya iso mbok ukur ilmumu. Misalnya kene takrib aku wis ning Mahali. Iku ora urusan sombong, nek bantah ukur dhewe mau mergo takrib Fathul Mu'in, Fathul Wahab Mahali. Kena bantah ya ukur maksudnya. Ukur bar liwati mau. Kami lewati Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, bariku kowe golek aku. Ayo Gus bapak ya debat gak apa-apa. Itu di kitab Mahali diterangkan. Ketika seperti itu kita hanya mengatakan jenazah ya sudah di depan. Memang seperti dulu ya seperti itu jenazah di depan. Tapi kamu jangan meyakini harus di depan karena fainal janazata laysat bimanzilatil imam. Jenazah itu tidak imam. Sekarang terbukti dalam konteks Arab Saudi. Dulu ketika saya kecil itu sering diceritani bapak saya yang haji. Kalau tiap maktubah itu ada jenazah yang dibawa ke depan untuk disolatkan di masjid haram. Paham ya? Jelas ya? Kita sepakatkan di sejarah seperti itu. Sampai ada tragedi yaitu ada senjata senapan laras panjang dibungkus ala apa? Jenazah kemudian dibawa ke depan. Ketika pas disolati para teroris ini mau menggunakan senjata itu untuk nembakin apa? Jamaah. Itu peristiwa tahun pinter ya 7 berapa, 78 atau 82 pokoknya pernah itu terjadi. Pernah atau dengar sama cerita itu. Terus sekarang di Arab Saudi tiap maktubah yang nate haji, nate umrah, tiap maktubah ada sholat jenazah enggak? Enggak, sama jawab saja. Ada kan? Sekarang tuh. Ada enggak? Ada. Jenazahnya di mana? Enggak di depan apa di belakang? Di belakang, tetap di kamar jenazah. Aku tuh eling Imam Nawawi, cek mandi nih Imam Nawawi. Tapi ning Indonesia kira usah ngono. Jenazah pe gaya pisan kok ngarepe kok putus tombune. Wong Indonesia kan gak mendesak untuk. Dadi Moskow dadi mudin aja lakoni dosa gede. Mesti dalam konteks Indonesia ora usah. Tapi secara ilmu kowe ngerti nak jenazah ora imam. Mulane ra kudu kok ngarep. Paham ya? Bukti lagi salat ghaib. Jogja sama Surabaya timur mana? Timur mana? Ketika Pak Hasyim kapundhut di Malang atau di Jakarta, orang Aceh boleh enggak nyolati ghaib? Kan jenazahnya di belakang. Jadi ini pentingnya ilmu. Pokoknya ilmu kamu percaya saja kalau jenazah itu tidak imam. Cuma kalau adatnya di kampung kita depan ya di depan. Ya sudah gitu aja, orang sah. Terus gue saking gobloknya, ini syarat sah. Kalau nggak begini nggak sah. Jahil anta berarti. Bodoh. Paham ya? Ini biasa aja. Paham ya? Pemenang mau kepala kok. Dia dari Mustafa Kekeru. Nak sirah itu tempat di nak tempat utara. Utara masalah. Biasanya di Mosoro gue. Gitu, mesti gitu ya. Nah kan, lor ada di Mustafa aja gak terima kata saya gitu. Nah datang lagi sirah tengah lor gitu. Apa separuh? Lanang itu. Dan lanang gitu. Gitu. Oh gitu loh. Nah sampai lanang. Lor. Nah teng daerah kula lor kabeh. Mereka alhamdulillah wonten lor wonten gitu. Nah cara kula ya ora masalah, karena ora imam mau wis. Ya tapi sing fanatik nggih kuwat. Kula niku wis kiai ini bolak-balik nak tengene daerah kula nggih enak lah masih banyak orang alim. Nah teng wonten. Kula nate nyolati jenazah sirahe ku ning lor. Keluargane kebetulan rada aneh, setuju sirahe ku ning kidul. Ya jenazah lanang. Ambek mudin tenggen kula ora trimo. Kene mulai dhisik kiai kene iku luar terus kok aneh-aneh ning gitu. Jare keluargane. Mboten kiai kula kedadak gitu. Lah kula calon imame kula jek guri. Padahal sing imami mengke kula. Aku terus omongi. Mpun tek yang lor teng kidul wong kula kaul jenazah kok guri wae roh kok menawa trimo lor mbek kidul lho. Lalu bisa jadi jenis Gus Bak, pun sami napa. Mana ada ilmu sholat lor bek kidul, semua macam aja kok gurih, aku roh kaule. Paham, meneng deh.
Mulane kena bantah aku ngenteni wae takrif. Mungkin Fathul Wahab terus Khalil. Bariku golek iku lho. Mun Gus imbang, mari berdebat, no. Tapi yang ngaji mali khatam wis bolak-balik iki cek latihan lho kamu. Jadi ilmu itu tetap penting meskipun tidak harus kamu lakukan, karena kalau kamu lakukan jadi fitnah, Rasulullah pun tidak senang, karena fitnah itu Rasulullah tidak senang. Sehingga kalau kamu melakukan itu di Indonesia maka hukumnya fasik karena Anda menjadikan fitnah. Tapi kamu harus tetap yakin bahwa jenazah di depan itu tidak syarat sah karena dia tidak imam. Soal ngelakoni tapi rasa kecangkeman itu syarat sah. Buktinya sekarang di Mekah kabeh jenazah ditakoni kamar mayat padahal ada sholat jenazah. Karena kalau ditakok di depan iso bayangno kan ruwete musim haji. Ruwet ora? Indonesia kan gak ruwet. Wong imame dadi lakon yo pasiku, mayite dadi lakon pasiku, udah kok guri kan ya sakake kan. Jadi wong kudu mikir karena nanti kalau jadi fitnah haramnya itu bukan karena apa-apa, karena ini jadi nopo. Cuma kamu secara ilmu tetap yakin kalau itu tidak syarat sah. Ya, kamu harus yakin secara ilmu tidak syarat sah. Piye gak imam. Oh berapa ada nyolat di jenazah. Kadang ya ono sing fanatik nak wedok iku para kokong gitu kan. Nak lanang iku para sirah ya dekati napa jenenge? Ndak. Apa bunda? Nak sing fanatik iki ngoten. Ono imam jenazah itu wedok. Lah imame iku proses imam kadang kiai sepuh iki wis mikir nger maju. Ini dicekel di benerno. Nah aku boten nate kan sebab karep-karep. Lalu nak sing imam fanatik tak kok. Kan kadang nak kiai top kan kok diliyo desa kan gak paham. Niki lanang napa wedok. Jalur Bang. Ngatur posisi wae napa dekati napa. Wah, udah nak wedok dekati apa ben? Lah kan tahu dadi imam lho. Saya sampai kan mati di salat rukun. Ino tenan yakin saya. Lah sing jalur ora sepuro ora mesti di sepuro pangeran. Kula niku pun gadah jatah ngimami kathah wonten tiang-tiang sepuh sing wis wasiat nak mati sing nyolati Gus Bae kula wong-wong ngel-ngel wong tenan wasiat kok eleke ngono. Alasannya dari wong hafal Quran ngalim iso nyafaati kula untuk ada. Nate teng pandangan niku wasiat ngoten ono iki sebab itu kula sing imam gara-gara wasiat. Wasiat elek iki jare wasiat ngel-ngel wong. Tapi kalau teng omah nggih kepeksa. Nak parah ya nak ada buatan. Jadi paham ya, jadi ilmu itu di atas segala-galanya. Karena ini kita butuhkan. Andai kan tidak ada ilmu itu dicetuskan Imam Nawawi, maka dalam konteks Arab Saudi setiap jenazah harus di depan. Kayak apa susahnya? Musim haji jenazah dipaksakan ke depan. Padahal yang mati banyak, misalnya kasus Mina, kasus nopo terowongan, kasus nopo kering. Coba tanyakan yang haji-haji. Saat itu ada nggak jenazah dekat Sudes? Ada enggak sama jawab saja? Enggak ada, di belakang tetap di kamar mayat. Itu saya sering ditanya sama anak-anak. Lalu caranya sah gimana ke saya tadi? Kita butuh ilmunya Imam Nawawi. Memang dari awal jenazah itu tidak imam. Meskipun kita tidak akan melakukan itu di Indonesia, jelas benar mari fitnah. Tapi apapun kita sering melakukan itu di Indonesia, jangan yakini itu syarat sah. Makanya ilmu itu harus di atas segala-galanya. Ini ilmu nomor 1 fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketika Allah mensifati zatnya termasuk yang dikenalkan apa? Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama. Allah itu zat sing mulang. Jadi mulang sifatnya Allah. Lalu ulama kudu seneng mulang. Allah mensifati zatnya itu alladzi 'allama, zat yang mulang. Artinya apa yang diperkenalkan adalah Nah sekarang banyak kiai itu lebih seneng ibadah timbang ilmu. Itu ya jane rodok musibah. Sajane. Tapi timbang dene ora pati iso ilmu ya kok ibadah. Mau fatwa melingkar malah ndak karu-karuan. Tapi sebetulnya ilmu dengan ibadah itu harusnya dulu ilmu. Karena ilmu ini penting, yang mengawal ibadah itu ilmu. Karena itu sudah kaidah. Karena setiap amal diberi ilmu, amaluhu mardudatun la tuqbalu. Amalnya juga diterima. Ya, tapi saya berharap Allah Rahman, semoga tetap ditompo sekeliru-keliru lah.
Tapi tadi kamu harus punya kematangan ilmu yang mantap. Piye-piye nak jenazah iku ora imam, ngene jenazah iku. Sehingga kita mudah menganalisis kenapa jenazah di Surabaya orang Jogja boleh sholat, jenazah di Jakarta orang Aceh boleh sholat. Padahal jenazah di belakang, karena memang awalnya jenazah tidak imam. Mau selesai kan? Artinya barokahnya ilmu tadi kita bisa mengurai sekian muskilat, sekian kejanggalan. Paham ya? Meskipun itu tidak kita lakukan. Paham ya? Ya sama seperti tadi iddah. Yang butuh iddah itu nikah sahih. Kalau tidak nikah sahih tidak ada apa? Iddah. Karena sing jenenge iddah itu wong diceraikan suaminya atau ditinggal mati suaminya, maka iddahnya. Nah, padahal kata-kata itu tidak ada dalam konteks berzina. Nah, ya tadi beda kan orang yang diceraikan suaminya atau ditinggal mati suaminya, maka untuk menikah lagi harus iddah. Nah sekarang orang yang hasil hubungan gelap, terus tarifnya gini, definisi ini. Maksudnya definisi ini, iddah adalah orang yang diceraikan suaminya, atau diceraikan pacarnya, atau diceraikan selingkuhannya. Goblok orang. Paham ya? Nah ya definisi iddah itu kan mesti melibatkan suami sah, baik karena dicerai maupun tinggal mati. Paham ya? Tapi kira usah terus fanatik kula nggih mboten, kula ya iso salah. Cuma kemungkinan aku salah mek kowe akeh kowe. Mulane sementara ya sanut ngono ae. Sampai ada bukti Anda lebih baik. Lagi mencabut dukungan gitu, lagi mencabut apa? Dukungan. Jadi eling-eling nggih pokoke kula suwun ilmu niku di atas segala-galanya. Mulane sampean jo kaget nak Quran sekarang istilah kan kita ada Bani Adam tapi napa dzurriyyataman hamalna ma'anu innahu kana abdan syakur. Terus tengene surat Yasin napa wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masbun. Jadi kita-kita ini adalah generasi Nabi sinten Nuh. Sehingga kita dikhitabi Allah dzurriyyataman hamalna ma'anu bahwa kita ini dzurriyyah wong sing ditampung ning praune Nabi sinten Nuh. Wa Qur'an ilinga sira Ibrahim ing Nabi Ibrahim. Sekolah nalikane dawuh sapa Nabi Ibrahim liqaumihi maring kaum Nabi Ibrahim. Dawuh ubudu wa hawattaqu liqaumihi ubudu wa hawattaqu. Ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah wa taqu lan wedi sira kabeh ing Allah. Manane wedi Allah khaufu tegese wedi sira kabeh iku bawa ing siksane Allah. Imam Suyuti kuwatir wedi Allah, wong wedi ku nak ketemu kan melayu, misalnya wedi gerduwo kan melayu kok gerduwo. Lah iku wedi Allah ora kok terus melayu saking napa? Allah, manane melayu saking siksane Allah. Carane piye melayune liwat melakukan takwa. Jadi justru takut Allah itu malah harus mendekat kepada Allah. Zalikum ta mongkon-mongkon kabeh khairan wa apik lakum kedhi sira kabeh mimma dibanding perkara. Antum kang te sira kabeh iku ale ing atase marupane min ibadatil asnami yaiku nyembah berhala. Ing kuntum lawan sira kabeh tak lamuna iku ngerti sira kabeh. Ngerti al khairu min wirihi saking barang apik min wirihi saking liyane khair. Manane iso bedakno di sing apik di sing elek. Innama ta'buduna mesti te nyembah sira innama ta'buduna. Angin pestine nyembah sira kabeh min dunillah. Kowe nyembah liyane Allah wirihi awsanan ing pira-pira berhala. Wa takhluquna lan gawe sira kabeh ifkan ing kedustaan utawa barang sing akhire bodoni. Manane takuluna. Tegese ngucap sira kabeh kisban utawa kadiban ing kebohongan. Anal awsana satemene pira-pira berhala iku syuraka iku pira. Syuraka Allah napa syuraka lillah? Lillah ya. Iku syuraka pira-pira mitra lillahi kedue Allah. Innal ladina satemene wong akeh takbuduna kang nyembah sira kabeh min dunillahi sange saliyane Allah. Manane barang atau benda sing mbok sembah liyane Allah iku layam dikuna. Iku ora miliki sapa ladina lakum maring sira kabeh rizqon ing rezeki layak diruna. Tegese ora kuwasa kabeh rezeki entong rezekine sapa kabeh kumeng sira kabeh. Fatahu mongko golek sira kabeh intawahi ing sisi Allah atau saking sisi Allah. Kowe goleki ar-rizqa ing rezeki. Manane taltubu tegese goleki sira kabeh ing rezeki mirusangi Allah. Wa abudu lan nyembah sira kabeh ing Allah. Waskuru lan gelem nyukuri sira kabeh lagu maring Allah. Ilahi maring Allah sarasan turjauna dan balana sira kabeh. Bon iki masalah tauhid ki kula terangno nggih. Dados wong nyembah liyane Allah niku diistilahno Quran wa takhluquna ifka. Kamu bikin kebohongan, nggih kamu bikin kebohongan.
Ngeten ya dalam ilmu mantek Quran ya. Ilmu mantek itu ilmu logika Quran. Mohon sampean saya kita bedai ya. 1 tambah 1 kan 2. Ya ini bener ya. 1 ditambah 1 2 itu hakikat apa karena ada yang ngomong 1 tambah 1 2. Hakikat. Tapi kalau 1 ditambah 1 dijawab 5, itu hakikat apa enggak? Enggak. Cuma ada saja yang ngomong seperti itu. Misalnya wong bodoh atau cah cilik. Cah cilik atau cah bodoh ditakoki 1 tambah 1 piro 5. Itu yang ngomong ada tapi hakikatnya enggak ada. Begitu juga Isa, Yesus, darani pangeran itu enggak benar. Tapi yang ngomong ada. Sehingga setiap kalimat yang salah itu istilah Quran itu iyaquluna illa napa kadziba. Atau istilah ning surat Kahfi kaburas kalimatan takhruju min afwahihim. Jadi kalau kalimat itu kok salah, kok dikatakan orang itu menjadi kalimat karena ada yang mengatakan, bukan karena kalimat itu menunjuk satu kebenaran. Tapi kalau kalimat itu benar, maka untuk menjadi benar malah nggak butuh kalimat, baik dikalimatkan atau tidak, tetap itu satu kebenaran. Misalnya begini, andaikan Allah tidak bikin manusia dan seisinya, Allah itu sudah Tuhan apa enggak? Sudah. Tanpa harus ada yang mengatakan Allah itu Tuhan. Makanya kebenaran sejati adalah Allah. Andai kan nggak ada manusia pun, Allah pun tetap Tuhan. Baik ada yang mengatakan Allah Tuhan maupun tidak. Tapi kalau berhala menjadi Tuhan, tunggu ada yang mengatakan, oh berhala itu pengiran, Isa pengiran. Ada yang mengatakan maka menjadi kalimat. Tapi ini menjadi kalimat yang salah karena hakikat Isa tidak Tuhan. Makanya disebut kaburos kalimatan takhruju min afwahi. Maka menurut Quran itu kalimat itu ada 2. Ada kalimat yang menunjuk makna hakiki, yaitu kalimat yang benar, yaitu 1 tambah 1 2. Allah adalah Tuhan. Itu kalimat yang benar. Tapi perlu dicatat, kebenaran itu tidak butuh kalimat. Sehingga andaikan Allah tidak bikin manusia dan tidak ada yang mengatakan Allah Tuhan, tetap secara hakikat Allah Tuhan. Paham ya? Tapi kalau yang mengatakan Allah 3, itu nunggu ada yang mengatakan Tuhan itu 3. Berarti ada yang mengatakan Tuhan itu 3, tapi tidak pernah menjadi hakikat Tuhan itu 3. Makanya ada yang mengatakan, tapi tidak ada buktinya. Disebut iyaquluna illa kadziba atau kaburos kalimatan takhruju min afwahi. Itu hebatnya Quran. Makanya kalau ada kesalahan, itu pasti karena ada yang mengatakan. Bukan kesalahan itu barang yang bisa wujud secara hakikat. Makanya ada ayat yang jelas sangat-sangat eksak. Ini ku ayat Qul ja'al haqqu. Barang hak itu pasti ada. Wa ma yubdi'ul batilu wa ma yu'id. Jadi wa ma yubdi'u lan ora tahu dadi kawitan. Apa al batilu barang batil. Wa ma yu'id lan ora tahu balik. Jadi barang yang batil itu enggak pernah ada. Baik enggak ada dari awalnya maupun enggak ada secara periode keduanya. Sama saya kita bedai. 1 ditambah 1 5 itu pernah ada enggak? Enggak pernah ada. Tapi ada yang mengatakan. Tapi kalau barang batil itu selawasnya enggak ada. Wa ma yubdiul batil. Barang batil itu enggak pernah bermula. Bermula saja enggak pernah. Enggak akan pernah lahir sampai kiamat pun enggak akan pernah lahir. Akan pernah terjadi enggak kalau Yesus itu Tuhan? Tidak akan pernah terjadi baik dulu maupun sekarang maupun nanti. Tapi yang mengatakan ada. Itu disebut napa kaburos kalimatan takhruju min afwahi. Tapi kalau barang batil jelas ja'al haqqu mesti wa zahaqal batil. Barang zahaqo, barang batil pasti hilang. Mana nih hilang normalnya enggak ada. Meskipun yang mengatakan ada. Paham ya? Jadi ke jawaban tak Quran, jare sapa barang batil ora ono. Sing daran pangeran telu ya pirang-pirang. Maksudnya orang ngono sing mengatakan barang batil banyak. Tapi barang batil itu tidak pernah ada. Paham ya? Mohon jelas ya. Jadi qul ja'al haqqu wa ma yubdi'ul batilu wa ma yu'id. Itu yang paling terkenal di bawah ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Pasti barang batil itu bersifat sirna, bersifat tidak ada. Karena memang hakikatnya enggak pernah ada. Tapi yang mengatakan ada banyak karena kesalahan atau karena kebodohan. Menjelas ya. Mengenai bola-balik matur normale kabeh wong alim ku yo pinter balaghah, pinter mantek, pinter matematika karena Quran itu
Ya matematikane ya ono macam-macam ya. Semari bodoh terus dadi jimat ya. Maca Yasin kasihate iki, Tabarok kasihate iki. Dadi tobek terus. Nek kula ape tersinggung ya piye, ora tersinggung piye. Quran kok kabeh dadi napa? Kasihan. Sing paling ekstrem surat Ra'd, nek ana mati ra mati-mati, wacana surat Ra'd insyaallah langsung. Nah, itu menyisakan pertanyaan fikih, termasuk pembunuhkah seperti itu? Karena penyebab. Kalau nanti takoki dokter, Gus itu ada orang yang secara teori itu jelas mati kalau nggak dibantu infus. Itu kalau saya mencabut infus, apa saya pembunuh? Karena saya tahu kalau dicabut pasti mati. Padahal kalau nggak dicabut, ya 2 hari lagi mati. Cuma gara-gara saya melihat 2 hari itu kepanjangan keluarganya nanti bayarnya banyak, tak cabut sekarang. Padahal nggak saya cabut pun 2 hari lagi, tapi cabut. Saya cabut dok, yang penting pokoknya cabut. Tidak saya tanya, saya ini kalau saya cabut sekarang membunuh apa? Pokoknya cabut. Karena memang Yus, mulanya sampai nak wong mati itu sangel mati ini kalau itu surat terus gelem yakin. Engkau tetap ditulis pangeran. Orang ini lama nggak mati, gara-gara rutin baca Ra'd tak cepatkan mati. Maka penyebab percepatan adalah Kiai A. Itu tetap ditulis, pengiran ditulis detail. Mulane kula termasuk kiai sing ra setuju. Nek ana mati angel wis ben angel kono. Gak usah wacana surat napa. Kula lho. Tapi ke atas yang macakno. Tapi nek kadang iki njaluk anake kurang ayo wis wacana wae suwen. Tapi gue gaya perjanjian gue Gusti kalau namung maca lho. Tetap terserah jenengan. Jadi tetap ya Allah kalau tetap maca tapi terserah jenengan. Tetap lama ya gak apa-apa. Jadi gue ben gak tersangka napa. Yang paling repot masalah medik. Kalau nunggu sampai sekarang tuh bingung gitu. Ada orang ya tadi bertahan kalau lewat oksigen atau lewat infus. Kemudian keluarga tidak kuat secara biaya atau medis mengatakan serana gunanya tetap nanti mati. Itu nyopot itu termasuk pembunuh apa enggak? Ya kalau sebagai orang alim bertakwa ya pokoknya aja copot semisal mati-mati. Karena kita secara fikih masalah kan kalau itu dicopot dan itu secara medis mengawal kematian, penyebab kematian kan ya tetap kita ini. Tapi barang ini pembunuh, apa copot lah ya. Ya mati, wis tua, wis akut, wis komplikasi. Kalau kan kada santri ke dokter kada kalau sing ngaji kulo. Dok rasa takok ngono, pokoke penting aja cabut. Itu pernah di Al-Azhar itu jadi perdebatan. Ada mahasiswa itu. Zaman itu belum ada JPS ya, belum ada jaminan kesehatan. Itu kalau meneruskan infusnya itu 1 minggu itu bayarnya sekitar 70 juta. Nelpon ibunya, teman-temannya, ini diteruskan apa enggak? Jadi ibu enggak usah diteruskan, saya enggak kuat. Tapi ketika para teman-temannya datang ke dokter itu enggak usah diteruskan. Ini pasti mati kalau enggak diteruskan. Kalau pasti mati ada yang tanggung jawab. Jadi nelpon ibu, Bu kita enggak ingin jadi pembunuh. Jangan tanya lagi ya. Pokoknya coba kas niku. Akhirnya udah delay akhirnya masih sesuai mau dokter itu. Dokternya apa nyabut? Iku mati, rati cabut, rano sembiayai. Akhir kancane dihubungi dodelek perkara dia wedi. Sing cerita kula niku pelakune mboten. Jadi di antara solusi ku delek maksud kula. Delek. Lho iya misalnya dicopot demi uang kan kamu tetap pembunuh. Takut bayar terus dicopot, kamu tahu akibatnya mati. Yang ngomong ahlinya, dokternya yang ngomong ahli kubro. Cara Mustafa ngalami ngono kan, mbok copot apa bar wis bisa. Copot. Cek drengki mau mos kowe ngomong. Oh, rohen urip yo penting ngawur. Yo delik wae cara kula nggih. Delik wae. Tapi bareng delik gang 3 hari dikabari wis mati. Penting ra melok-melok. Ya ora takok dokter iki mau mbok copot apa mboten dok. Pokoke sementing delik. Karena memang fikih itu memang seperti itu. Fikih itu penyebab itu dihitung, penyebab itu. Makanya di fikih juga ada hukum begini. Fikih yo lucu kadang. Ana wong begal ning Sahara, sampean delok teng Buyatul Mustarsidin, ada begal di Sahara di padang pasir. Oh jelas begal, terkenal misalnya, ma'ruf bukan suudon, terkenal dia begal.
Kemudian dia sakit. Kalau dikasih minum 1 gelas dia hidup, kalau dibiarkan mati. Maka yang ngasih minum adalah menanggung dosa kebegalan dia setelah sehat lagi. Karena harusnya dia berakhir dengan mati, tapi menjadi hidup lagi gara-gara dikasih minum. Mulanya dari Buya Tumsadin, haram besar ngasih minum wong sing nak urip kok marahi fasadin fil ardi, gawe kerusakan ning bumi. Mulanya Sufyan Ats-Tsauri itu tahu ada aparat negara itu terkenal dolim. Saroti itu aparat negara. Ono sing nerjemah polisi, tapi kan mesti polisi sebagai polisi itu. Tapi nonton pokoknya aparat negara, tidak sabot terjemah polisi, jadi tentara usah. Pokoknya Saroti. Wae subuh niku terkenal dia tukang pungli, terkenal tukang pungli. Angger urip wis wong wis masalah. Dari Sufyan Ats-Tsauri ora usah gugah, tapi ini wae salat subuh ora usah gugah. Pengiran dekne ra salat ora apa-apa, tapi nak tangi ngrepotno wong. Sufyan Ats-Tsauri masyhur Sufyan Ats-Tsauri fatwane nek ana wong dolim turu ora usah apa. Kalau eling bapak, riyen kan sering teng Sunan Bonang teng ngene Sunan Bonang Tuban. Ana preman-preman turu, ya ngono digugahi mbek wong-wong bendo tangi wae subuh jare bapak ora usah gugah. Malah nak turu ora iso apa-apa, wis ben turu wae. Tangi malah bulat. Itu ya ilmu. Karena tadi Allah itu ngitung sebab. Kalau orang fasik tadi menjadi hidup karena kamu, maka kefasikan berikutnya Anda harus ikut tanggung. Apalagi orang ini punya track record nopo fasik. Sebarno wae. Tapi kira rasa mateni. Yes meneng. Pokoke aja muni terus anti kemanusiaan. Anti kemanusiaan. Justru kita ini pro kemanusiaan karena kalau dia hidup akan menjadi begundal yang membahayakan manusia. Orang mau berpikir aneh-aneh. Soalnya itu lama, dewe Buya ora usah dikei ngombarno. Tapi nak sing terkenal fasik kok nggih, terkenal fasik ma'ruf bukan. Tapi kalau iso fasik iso ora ada kemungkinan baik ndak ya kayak ngombe. Kayak ngombe ora harus sadar kayak syarat. Awas fasik menah. Dan memang angel ya masalah fikih yang mirip-mirip seperti itu memang angel ya karena nopo kayak iya kayak enggak gitu. Apalagi kayak kasus anak Al-Azhar tadi gitu. Yang ngomong ibunya, saya tidak kuat kalau bayar segitu. Nah terus putih bu dicoplok napa boten iki terserah jenengan Dik, kula pun boten saged mikir. Bareng mahasiswane do ditakoki mbek dokter ini gimana ini? Boten ngertos dok, bareng kula pikir riyen terus do delik. Tangan-tangan kok pinter solusine niku. Badhe kula tiru niku, kula ana problem ora iso jawab ngene kok. Solusine kene apa? Delik. Ya bukan masalah, yang penting ilmu nih. Mereka penting kira ilmu. Nak terlibat nyoplok berarti terlibat pembunuh. Angel panjang kita. Bab ngoten niku angel. Wis. Manis niki alhamdulillah wonten GPS, wonten macam-macam. Setidaknya enggak ada beban ketika ono infus terus-menerus mergo dijamin GPS. Ternyata mati kan gak apa-apa ditanggung. GPS. Lan kula sering digugat kiai-kiai, cara jenengan GPS halal ta haram? Karena akadnya itu gak jelas, buruk. MUI kan tahu fatwa haram, iya toh gitu. Terus sesuai dicabut, mergo akadnya terus GPS ngakatno semua yang urun berarti membantu yang gak mampu. Sing urun diniati sedekah. Jadi ora perlu arep-arep. Aku bayar terus gak tahu loro, kenaan sing loro kok kepengin. Tapi wong saiki pinter-pinter, bareng anake loro lagi daftar GPS. Mun agak loro ya ora. Nah cara kula mboten haram lah. Cara kula nak jenengan mampu ya derek mawon. Niati sedekah nak kira lara ya niat sedekah, nak kowe lara ya tau nganggo wong tapi barangmu ya dienggo wong. Tapi fatwa MUI cara kula nggih benar ya. Cara kula memang harus dikatakan haram. Tapi kalau semuanya niat menyumbang negara atau saudaranya yang membutuhkan maka hukumnya halal. Jadi intinya iku mbok ngomongno halal wae. Tapi masalahnya wong sing medhit itu ya akeh, jare kadang-kadang malah alup-alup, wis bayar suwi kok gak loro-loro. Jadi rugi. Sehat kok nopo? Memang niku jadi masalah, tapi cara kula baru kayak GPS itu gak ada kekhawatiran mau infus sopok barang itu. Kula kan mergo kan gak khawatir lama kan karena ada yang nopo? Nanggung. Sama seperti GPS mboten. Tujuh mawon ke gampang ke. Maksudnya setuju itu tidak harus terus melok GPS, tentang harus haram. Dulu kan pernah difatwakan MUI haram, kemudian dicabut fatwa itu. Karena di GPS akadnya dibenahin yaitu
akadnya bukan ijarah atau bukan bek akan mendapat fasilitas kesehatan, tapi kalau niat apa? Sedekah. Sehingga kalau kita tidak pakai, biar dipakai saudara kita yang membutuhkan. Kalau kita yang pakai, kita menerima sedekahnya saudara kita. Paham ya? Artinya dilatih seperti itu. Kita sebagai bangsa dilatih seperti itu, saling mengikhlaskan, saling meridhokan. Meskipun ya kadang hakikatnya tidak fair. Tadi Anda urun sudah 10 tahun nggak pernah sakit, ono sing melek JPS lagi 1 bulan, loro gak mari-mari. Berarti ini kan habis banyak. Kue ora tahu enggak? Ya, tapi nek kowe rugi kan lucu toh, sehat kok getun. Paham ya, jadi cara kula ora usah napa, ora usah berlebihan, guys, biasa mawon. Jadi nak nyembah liyane Allah atau melakukan kesalahan disebut wa takhluquna ifka, kamu menciptakan kesalahan. Karena kesalahan tanpa diciptakan manusia tidak pernah terjadi, karena hakikat kesalahan adalah tidak ada. Oh, okay. Fakta Tuhan 3 ada enggak? Enggak ada. Fakta berhala atau lata uzza Tuhan ada enggak? Enggak ada. Berarti hakikat kesalahan enggak pernah ada. Tapi yang melakukan kesalahan ada. Maka Allah menyebut wa takhluquna ifka, kamu yang bikin satu kesalahan. Yang harusnya kesalahan itu dalam hakikat tidak ada. Fatahu mongko golek sira kabeh ing dawahi ana ing pesane Allah rizqa ing rezeki utubu tekse golek sira kabeh. Innal ladzina ta'buduna min dunillahi kula yamliku ora miliki sapa wong akeh laku maring sira kabeh rizqa ing rezeki laek diruna tekse ora kuwasa sapa wong akeh. Ayar zuku yang tong rezekeni sapa asnam kum ing sira kabeh. Pokoknya berhala atau siapa saja yang kamu tuhankan itu tidak bisa memberi rezeki. Fatahu mongko golek sira kabeh ing dawahi ing kersane Allah rizqa ing rezeki. Utubu tekse golek sira kabeh ing rizki minhu sanging Allah. Wa budu lan nyembah sira kabeh ing Allah, wasyukuru lan nyukuri sira kabeh lagu maring Allah. Ilahi maring Allah sarasan turja'una den balane sira kabeh. Wa entu kadiku lamun mendustakan sira kabeh itu kadiku tek sing gorono sira kabeh ning ingsun ya ahla Makkah tahe penduduk Mekah. Di zaman iku kan penduduke Mekah wis dikitopi di Mekah. Tapi hakikat khitab Quran nggih semua manusia ila yaumil kiamat. Kemudian ahla Makkahnya di konteks saat itu, pada konteks saat itu tentu yang dikhitabi adalah ahli Mekah. Tapi Quran yang untuk semua ila yaumil ya. Fakot kadzaba mongko teman-teman gorono sapa umamun pira-pira umat min qablikum sange sedurunge sira kabeh min qabli saking sedurunge ingsun. Wa ma ala rasuli lan ora ana wajib ing atase rasul lan ora ana iku wajib ing atase rasul ilal balahu kecuali utawi nyampeno al mubinu kang jelas. Ya apapun penolakan mereka yang penting kita sudah menyampaikan. Ayil iblahu tegese nyampeno al bayinu kang jelas. Fiha tainil qissataini iku tetep ing dalam ikilah cerita loro. Cerita tentang Nabi Nuh Nabi Ibrahim tasliyatun utawi ngerem-ngerem utawa ngekei nasihat sing ngayemno. Tasliyah maknane nasihat sing ngayemno lin Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala awalam yaro kaifa yubdi'u khalqa. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi.